Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul ladzim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Sidang jamaah salat maghrib jamaah Masjid Baitul Ridho ingkang dirahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindhah sumangga panjenengan tansah kula dherekaken ngaturaken rasa puji dan syukur konjo wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amargi wonten ing kesempatan dalu menika alhamdulillahirabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala taksih menghimpun kita sedaya wonten ing lapis-lapis keberkahan wonten ing sonten menika. Alhamdulillah sasampunipun salat berjamaah kita dihimpun dening Allah Subhanahu wa taala saged lenggah wonten ing majelis ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Estu Bapak Ibu, nikmat ingkang ageng menawi kita menika taksih saged tindak dhateng majelis ilmu. Amargi keberkahanipun menika kathah sanget. Langkah kita ingkang kita lampahaken tindak dhateng majelis ilmu menika badhe nggambelaken langkah kita tumuju wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Terus sak sinten kemawon ingkang nggambelaken langkah sukunipun tindak dhateng majelis ilmu mila Allah Subhanahu wa taala badhe nggambelaken langkah kita tumuju surganipun Allah Subhanahu wa taala. Terus alhamdulillah di tengah kesibukan kita, di tengah napa sisa-sisa tenaga kita nggih seharian kita sampun makarya, sampun nggih napa kemawon, alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kita taksih dipun paringi kegiatan dening Allah Subhanahu wa taala saged lenggah wonten ing majelis ilmu kangge napa thalabul ilmi. Salajengipun ingkang kalih selawat salam mugi tansah dipun limpahaken dumateng junjungan Nabi agung kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, guru dari segala guru, teladan dari segala teladan, lan kesempurnaan akhlakipun menika begitu paripurna sehingga kita badhe kangelan menawi kita badhe mencontoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang saged kita tindakaken nggih kan nindakaken sunah-sunahipun beliau lan kita berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi wonten ing dinten kiamat sakmangke kita pikantuk syafaatipun, Allahumma amin. Jadi jamaah salat maghrib yang dirahmati dan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih saderengipun kula matur nggih nderek tetepangan nggih sanajan riyen nggih nate mriki menawi enten ingkang kesupen ngaten ananging taksih apal swantenipun misalipun. Nggih dalem insyaallah nggih taksih mendosari Bapak Ibu ananging ngapunten kula senes gadingan ngoten. Senes gadingan ananging nggih sih tangga kula ler gadingan ngoten nggih. Lan gadingan pasipun kula Gentan Bapak Ibu, terus kelurahanipun menika mlebet desa Gentan ngoten nggih, kelurahan Gentan ngoten. Ananging dukuhipun pasipun menika peren nggih. Menawi tiyang mon gak akan benda peren padahal klentu sing leres namung peren ngoten nggih. Terus alhamdulillah nami kula Triwahyudi mboten berubah, mboten malih Bapak Ibu. Lajeng garwa kula alhamdulillah kalih ngoten nggih, putranipun. Putranipun kalih alhamdulillah sedaya sehat sedaya kalih menika jalur janten alhamdulillah ngoten. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika niki critanipun namung pemain cadangan ngoten Bapak Ibu. Terus janjanipun dek wau nggih namung pengen radi santai lajeng enjang dek wau ditelepon kan banjeli ngoten. Dados statusnya niki namung pemain cadangan. Terus menawi wonten kirang langkungipun mengke tansah nyuwun pangapunten ngaten. Dados sifatipun niki taksih sami-sami belajar ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, saderengipun dipun lajengaken pangaosan dalu menika, kula badhe tanglet rumiyin dumateng Bapak Ibu sedaya. Bapak Ibu yang mriki enten sing mboten remen kalian perhiasan mboten nggih? Mas-masan napa-napa ngoten? Enten ingkang mboten remen Bapak Ibu?
Remen sedanten nggih. Insyaallah sedaya remen kalian naminipun perhiasan ngoten nggih. Napa mulai ibu-ibu ngoten nggih. Kadang janjane pun kerudungan ngoten kalunge ditokne ngoten nggih. Kajenge ketinggalan apa beto perhiasan ngoten nggih. Gelang nggih ngoten sami mawon janjane pun beto kerudung, tangane pun brukut, gelange dekek jawi ngoten nggih. Dekek jawi kajeng napa? Ketinggal nggih. Menika amargi napa? Fitrahipun menungso menika cinta dumateng perhiasan Bapak Ibu. Ananging perhiasan berupa emas, kendaraan, baju yang bagus menika tidak akan apa? Tidak akan menarik orang selamanya. Lajeng napa ingkang badhe menarik orang selamanya jatuh cinta dumateng kita, terpana kalian kita, inggih menika napa Bapak Ibu? Akhlak yang mulia. Dados tema kita wonten ing dalem menika adalah akhlak yang mulia Bapak Ibu. Dados akhlak yang mulia menika ternyata perhiasan yang paling mahal Bapak Ibu. Yang paling mahal. Kita saged ndamel tiyang menika jatuh cinta dumateng kita amargi napa harta kita. Wis RT kene tak kei duit mesti engko seneng karo aku terus. Tak kei bantuan terus mesti engko seneng karo aku terus. Nah, ananging nalika pas mboten dipun sukani bantuan pun mboten apa seneng meleh nggih. Ananging Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, perhiasan yang paling baik nggih menika akhlak, akhlak yang mulia. Insyaallah dengan akhlak yang mulia mila kita badhe kekal mencintai tiang sanes. Mila Bapak Ibu yang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten ing dalem menika kita badhe sareng-sareng sinau tentang akhlak yang mulia. Bapak Ibu yang dirahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, sepindah malih akhlak yang mulia menika mboten namung omong kosong Bapak Ibu. Akhlak mulia menika ternyata mempunyai pengaruh besar dalam kehidupan kita, terutama kita sebagai seorang muslim Bapak Ibu. Mila kedahipun kita napa mencontoh akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng napa kemawon Bapak Ibu ingkang dirahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, kedudukan akhlak mulia wonten ing Islam ingkang sepindah nggih menika maksud dan tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus wonten ing alam donya. Ternyata Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, maksud lan tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah wonten ing alam donya menika kangge napa? Menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebagai napa? Rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan saya tidak mengutusmu wahai Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat seluruh alam. Lan salah satunggalipun cara supados dados rahmat seluruh alam, Rasulullah SAW mengendikaken, "Innama buistu li utammima makarimal akhlak." Dan saya tidak diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ternyata tujuan Rasulullah SAW dipun ciptaaken Bapak Ibu menika supados napa? Menyempurnakan akhlak manusia supados dados akhlak ingkang mulia. Saengga menawi tiyang menika nggadahi akhlak mulia sedaya, mila badhe tercipta rahmatan lil alamin. Kehidupan dunia yang penuh kedamaian. Mila Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sareng-sareng nyontoh akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita waosaken nggih, kita critakaken kisah-kisah akhlak Rasulullah sallam ingkang damel tiyang menika napa jatuh cinta dumateng Rasulullah sallam, jatuh cinta dumateng Islam ngoten. Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, kita nate mireng zaman rumiyin nggih. Zaman rumiyin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate tindak masjid menika dipun napa Bapak Ibu dipun ludahi nggih, dipun idoni ngoten nggih, dipun idoni. Lajeng napa Bapak Ibu menawi kita sakniki diidoni pripun? Wis adus ngoyong-ngoyong nganggo wangi-wangi, klambine ya strikonan, pas tindak datang masjid ngerti-ngerti teng dalan diidoni tiyang sanes ngoten nggih. Mungkin disalipit montor lajeng diidoni nggih saged, utawi lewat napa ngandhapipun omah tingkat lajeng diidoni nggih saged. Intinipun tindak teng masjid diidoni ngoten. Kita pripun Bapak Ibu? Pun bingung pados watu ngoten nggih. Pun bingung pados sandal ngoten nggih. Nek perlu sesuk tindak teng masjid melih beto bolong, beto plinteng nggih saged nggih Pak. Nggih beto senjata ngoten niku. Kok nek nganti ngidoni neh rasakno ngoten. Nanging kanggenipun Rasulullah sallam kok mboten Bapak Ibu. Justru menika kesempatan kangge napa? Menampilkan akhlak yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saengga nalika diidoni per hari pertama, Rasulullah SAW nggih biasa kemawon Bapak Ibu diresiki lajeng dipun lajengaken tindak datang masjid. Pun ngoten mawon didamel simpel kemawon ngoten. Hari kedua ngoten tesih melih. Hari ketiga nggih taksih Bapak Ibu. Saengga hari keempat ternyata mboten wonten
tiyang ingkang biasanipun napa ngidoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saengga napa baginda Rasulullah sallam menika malah napa malah heran, malah bingung, malah kangen ngono. Iki sing biasane ngidoni aku nek ngendi to iki? Tumben men kok ora ngidoni neh padahal tak tunggu-tunggu ngoten menawi zaman sakniki ngoten. Saengga napa angsal info saking para sahabat, ternyata tiyang ingkang biasa meludahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ternyata nembe nandang gerah Bapak Ibu, nembe sakit ngoten. Kinten-kinten pripun Bapak Ibu menawi jenengan biasanipun tindak te masjid diidoni tiyang sanes, lajeng mireng kabar tiyang kalau sakit ngoten. Jenengan pripun Bapak Ibu? Disyukur-syukurne kapok ra ngoten. Bablas sisan wae ngoten misalipun. Nah kita biasanipun ngoten Bapak Ibu. Kita badhe anyel, badhe nesu. Ananging Rasulullah sallam mboten Bapak Ibu. Justru menika kesempatan Rasulullah sallam kangge napa menampilkan akhlak yang mulia. Menawi zaman sakniki nggih dipadoske napa oleh-oleh ingkang sae Bapak Ibu. Misalipun apa Bapak Ibu oleh-oleh sing sae kangge tilikan wonten zaman menika roti, buah-buahan ngoten nggih. Nggih sekali-kali benten Bapak Ibu, sekali-kali nggih sate napa tengkleng ngoten nggih. Napa bakso ngoten. Kajenge napa? Kajenge gal mantun ngoten. Dados Rasulullah sallam pados oleh-oleh yang terbaik. Lajeng napa? Tilikan ingkang paling cepet dhewe Bapak Ibu. Dados nalika mireng tiyang kafir Quraisy kalawa ingkang biasanipun meludahi Rasulullah sallam menika nandang gerah sakit, mila Rasulullah sallam orang pertama yang menjenguk tiyang kalawa. Beton apa oleh-oleh yang terbaik. Buah tangan yang terbaik. Saengga napa nalika mengetuk griyanipun assalamualaikum ngoten, mila tiyang kalawa dredeg kaget. Wah ternyata Rasulullah aja-aja ajeng balas dendam. Ternyata mboten Bapak Ibu, ternyata mboten balas dendam. Ternyata beto oleh-oleh ingkang sae, lajeng napa? Ndongaaken sahabat napa? Tiang kafir Quraisy kala wau supados napa? Enggal mantun. Saengga napa Bapak Ibu? Tiang kafir Quraisy kala wau ternyata napa? Menangis nggih, menangis. Iki piye to Rasulullah ki? Padahal bendina tak idoni barang aku loro kok iki malah teko isih dhewe nggawa oleh-oleh tur ndongake ndang mari. Saengga napa Bapak Ibu dengan akhlak yang mulia Rasulullah sallam tiyang kafir Quraisy kala wau napa mlebet Islam wonten ngajengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amargi napa Bapak Ibu terpana kalian akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika napa? Keindahan akhlak Rasulullah sallam saged ndamel tiyang menika napa mlebet Islam. Kadang dakwah menika Bapak Ibu tidak perlu dengan kata-kata yang indah, tidak perlu naik mimbar. Kadang dakwah terbaik adalah apa? Memberikan akhlak yang mulia di hadapan orang lain. Kadang mungkin namung nulungi tangga gawe omah diewangi, orang duit diutangi, nilai wong loro, mboten gadahi napa-napa dibayari, diparingi oleh-oleh lan sanes-sanesipun. Kadang justru dakwah terbaik kanthi napa? Tindakan nggih, kanthi akhlak yang mulia, bukan dengan kata-kata yang indah, bukan dengan kata-kata di atas mimbar. Walaupun semuanya perlu, kadang akhlak yang mulia, akhlak yang baik ternyata mudah menarik orang jatuh cinta terhadap Islam. Ngapunten Bapak Ibu, orang lain di luar Islam nggih, mungkin non-Islam atau Islam ingkang dereng terbiasa ngaji, mereka tidak napa? Orang non-muslim kok mboten terbiasa maos Al-Qur'an, mboten maos kitab hadis, mboten derek kajian. Lah pripun supaya tiyang kalawau saged jatuh cinta dumateng Islam? Nggih mirsani napa akhlakipun tiyang Islam. Menawi akhlakipun sae mila tiyang di luar Islam badhe jatuh cinta dumateng Islam. Badhe tertarik dumateng Islam. Menika akhlak Rasulullah sallam ingkang damel tiyang menika mlebet Islam Bapak Ibu. Saengga akhlak menika dipun contoh dening para sahabat, dening Umar, dening Abu Bakar, dening Utsman lan sanes-sanesipun, dening para ulama nggih. Ingkang masyhur menika kisahipun Imam Hasan Al-Basri menika meniru betapa mulianya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Hasan Al-Basri menika Bapak Ibu salah satunggalipun ulama terkenal wonten zamanipun wonten ing Basrah. Menika nate tinggal berdampingan kali seorang sahabat Yahudi Bapak Ibu. Dados menawi zaman rumiyin menika dalemipun nika napa nggih? Kados omah susun ngoten, ngandhap kiambak dalemipun ulama Hasan Al-Basri nginggilipun dalemipun apa tanggonipun ingkang Yahudi lan sanes-sanesipun ngoten. Satunggalipun dinten Bapak Ibu, dalemipun ulama Hasan Al-Basri menika bocor. Ajeng dipun tiliki ulama Hasan Al-Basri ngoten dicek, iki banyu apa ngoten.
Ternyata saat sampunipun dicek Bapak Ibu, ternyata toya saking napa? Jambanipun sahabat Yahudi kelawau Bapak Ibu. Terus ternyata toya ingkang netes wonten dalemipun ulama Hasan Al-Basri menika toya saking jambanipun tangganipun ingkang Yahudi kelawau. Ananging ulama Hasan Al-Basri mboten nesu Bapak Ibu. Sanajan bocor, mambu pesing, ananging ulama Hasan Al-Basri mboten nesu. Justru napa? Ingin menampilkan akhlak yang mulia. Pados ke ember ditadai ngoten. Setiap jam 12 dalu nalika tangganipun kala wau mboten ngertos, Imam Hasan Al-Basri guwak napa? Toya saking jamban kala wau. Pendak jam 12 bengi diguwak ngoten. Mengke sampunipun diguwak ditadai melih jam 12 bengi diguwak melih ngoten. Menika berlangsung dangu Bapak Ibu. Berlangsung dangu. Saengga satunggalipun dinten Bapak Ibu ulama Hasan Al-Basri kan nandang gerah, sakit ngoten nggih, lara. Naminipun lara nggih kala wau tangganipun sami tilikan. Lajeng tangganipun Yahudi kala wau nggih tilikan dumateng ulama Hasan Al-Basri. Lah pas tilikan kok ngertos napa gendengipun ulama Hasan Al-Basri napa bocor Bapak Ibu. Saengga tanglet tiyang Yahudi kala wau. Wae ulama nika banyu saking pundi ngoten. Kok dalemipun jenengan bocor ngoten. Lajeng ulama Hasan Al-Basri ngendikaken, wahai tetanggaku, wahai saudaraku, itu adalah air dari jambanmu, saking WC-mu, saking toiletmu ngoten. Lajeng tangganipun ingkang Yahudi kala wau nggih kaget ngoten. Merasa tidak enak, mboten penak. Mosok WC-ku bocor, jambanku bocor, lajeng bocori dalemipun seorang ulama ingkang terkenal naminipun ulama Hasan Al-Basri ngoten. Saengga napa tangganipun Yahudi kala wau sedih Bapak Ibu, lajeng tanglet dumateng ulama Hasan Al-Basri, wahai ulama, gendeng ingkang bocor saking jambanku niki dangunipun pun pinten dinten minggu, pun pinten sasi ngoten. Pinten Bapak Ibu? Pinten Bapak Ibu? Ternyata dangunipun 20 tahun Bapak Ibu. 20 tahun nadai banyu jamban ingkang netes saking tangganipun menika dipun tindakan sinten ulama Hasan Al-Basri. Saengga napa Bapak Ibu nalika mireng bilih jambanipun kalau bocor dangunipun 20 tahun mila sahabat Yahudi kalau langsung meninggalkan semua atribut Yahudinipun langsung memeluk Islam wonten ing ngajengipun ulama Hasan Al-Basri. Tidak perlu kata-kata indah, tidak perlu kata-kata ajakan, tidak perlu kata-kata mewah dari Hasan Al-Basri Bapak Ibu. Cukup dengan akhlak yang mulia, ternyata napa tanggonipun kala jatuh cinta dumateng Islam nggih. Dumateng Islam saengga napa mlebet Islam wonten ing ngajengipun ulama Hasan Al-Basri. Menika daya tarik akhlak Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala saged damel tiyang menika jatuh cinta dumateng Islam. Menika maksud sepindah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menika dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam donya supados napa menyempurnakan akhlak yang mulia. Bapak Ibu yang dirahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, salajengipun kedudukan akhlak mulia wonten ing Islam sak sampunipun ingkang sepindah kalawau maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun utus supados menyempurnakan akhlak yang mulia. Ternyata tujuan yang kedua Bapak Ibu yang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, akhlak yang mulia adalah tolak ukur orang yang beriman. Terus tolak ukuripun tiyang beriman menika akhlak Bapak Ibu. Terus iman kalian akhlak menika mboten saged dipun pisahaken. Terus akhlak menika hasil dari iman yang baik dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang kalau imanipun sae mila akhlakipun kedahipun nggih sae ngaten nggih. Kedahipun nggih sae. Akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa. Terus iman yang paling utama di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah yang paling baik akhlaknya ngoten. Terus Rasulullah SAW menika pemilih iman terbaik saengga napa akhlakipun nggih terbaik Bapak Ibu. Bahkan saderengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika dipun utus dening Rasulullah dening Allah Subhanahu wa taala dados rasul, ternyata akhlakipun Rasulullah sallallahu menika sampun mulia Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu dagang mulai usia berapa Bapak Ibu? 12 tahun nggih. Lajeng dipun angkat dados rasul umur pinten Bapak Ibu? Umur 20 tahun. Artosipun apa? Rasulullah SAW dagang selama 28 tahun Bapak Ibu. Dagang dengan jujur, dagang dengan amanah sehingga mendapat gelar Al-Amin Bapak Ibu. Terus gelar Al-Amin kok dipun
Napa pikantuk Rasulullah SAW saderengipun dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala dados rasul nggih. Dados Rasulullah SAW menika dagangipun menika ternyata lebih lama daripada menjabat sebagai seorang rasul. Berdagang selama 28 tahun, sebagai rasul hanya 23 tahun. Artinya apa Bapak Ibu? Bapak Ibu, bila memperbaiki akhlak yang mulia tidak menunggu kita dados pejabat, dados orang penting rumiyin. Mulai dari sekarang kita menunjukkan akhlak yang mulia Bapak Ibu. Saya menika jujur, saya amanah, saya pemaaf lan sanes-sanesipun. Amargi kalau tolok ukuripun tiyang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika akhlak yang mulia. Cara gampangipun niteni menawi tiyang kalau imanipun sae berarti napa akhlakipun sae. Ingkang dipun ketinggalaken dumateng tiyang sanes sae. Ananging menawi sing ketinggal elek biasanipun imanipun nggih elek, nggih awon nggih. Dados ngoten, dados standaripun tolak ukuripun tiyang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala menika napa akhlak yang mulia. Kalau Bapak Ibu semonggo nggih kita belajar memperbaiki akhlak kita nggih. Sekedhik-sekedhik Bapak Ibu. Mulai dari keluarga kita, dari saking menapa dumateng putra kita, dumateng tiang sepuh kita, dumateng pasangan kita dan dumateng tangga kita lan sanes-sanesipun. Insyaallah menika dados napa? Dados standar tiang menika beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang diperrahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, salajengipun kedudukan akhlak wonten ing Islam ingkang nomor 3 nggih menika faktor terbanyak tiyang menika mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dados Rasulullah SAW nate dipun tanglet dening sahabat, "Ya Rasulullah, apakah faktor yang banyak menyebabkan orang masuk Islam?" Rasulullah SAW mengendikaken taqwallah wa husnul khuluq. Takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala dan akhlak yang mulia. Dados Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, saged kemawon nggih, saged kemawon benjang kita menika mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten amargi ibadah kita Bapak Ibu. Ananging amargi napa? Akhlak kita nggih, akhlak kita. Saged kemawon benjang kita mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala amargi napa? Akhlak kita ingkang mulia. Kita pendetaken salah satunggalipun contoh nggih. Rasulullah SAW nate nalika kajian ngoten iki Bapak Ibu datang seorang sahabat Ansor. Rasulullah SAW mengatakan, "Yatla fikum rajulun min ahlil jannah." Sebentar lagi akan datang kepada kita calon penghuni surga ngoten. Sehingga wonten sahabat Ansor yang dugi janggutipun basah nenteng sandalipun ajeng nderek napa majelis taklim ngoten. Ajeng hari kedua ngoten melih, "Yatla fikum rajulun min ahlil jannah." Sebentar lagi akan datang kepada kita calon penghuni surga. Ternyata sami Bapak Ibu tiyangipun nggih kala wingi ngoten. Lajeng hari ketiga ngoten sami melih, "Yatla fikum rajulun min ahlil jannah." Ternyata sing dugi sami tiang kala wau ngoten. Lajeng para sahabat ingkang wonten ing masjid menika penasaran, janjane amalipun tiang kala wau napa to? Kok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamin ping 3 ngantos tiang kala wau saged mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga salah satunggalipun sahabat Abdullah bin Amr bin As menika pengen menyelidiki Bapak Ibu, janjane amale wong iki apa? Kok dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dados calon penghuni surga. Sehingga ngendika dumateng sahabat kula wae, sahabatku, alasanipun menika nesu kalian bapakipun Bapak Ibu. Dados alasanipun menika Abdullah bin Amr bin As menika nembe wonten masalah kalian bapakipun. Wae sahabatku, bolehkah saya bermalam kepada di rumahmu selama 3 hari ngoten. Ajeng sahabat Ansor kala wau sing dijamin mlebet surga kala wau jawab, "Ya, kamu boleh bermalam di rumahku selama 3 hari." Menika adab nggih Bu. Adab nggih Bapak Ibu. Dados adab bermalam bertamu menika dangunipun 3 hari ngoten nggih. Terus adab bertamu menawi jenengan bermalam teng pundi kemawon, saya teng masjid, saya teng rumah sederek, adabipun menika 3 hari ngoten nggih. 3 hari. Lajeng Abdullah bin Amr menyelidiki Bapak Ibu, janjane amalipun tiyang kala wau apa? Kok saged napa dipun jamin Rasulullah SAW mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng hari pertama diselidiki ternyata bibar isa nggih langsung sare Bapak Ibu. Mboten nggih misalipun maos Al-Qur'an nggih namung sekedhik ngoten. Mboten kok salat malam sepanjang malam mboten ternyata. Ternyata barisa nggih kala wau mungkin tilawah nggih namung sekedhik, misalipun salat tahajud, salat malam nggih namung sekedhik, bareng niku napa? Nggih tilem melih, sare melih ngoten. Hari kedua ngoten ternyata dipun cek puasanipun ternyata nggih mboten puasa, mboten siam ternyata Bapak Ibu. Nggih kados kita mungkin posone nggih jarang, qiyamul lailan mungkin nggih
geseh jarang ngoten. Lajeng hari ketiga ternyata dicek ngoten malih Bapak Ibu, tidak ada amalan yang istimewa nggih. Nggih bahasanipun nggih kados kita menika, ibadahipun biasa-biasa ngoten bahasanipun. Menawi bar isya nggih pun kondur lajeng istirahat sare njing subuh tindak masjid melih ngoten. Lah menika selama 3 hari ternyata sahabat Abdullah bin Amr bin As mboten napa mangertosi amalan yang istimewa saking sahabat Ansor kala wau. Saengga napa penasaran saderengipun kondur sahabat Abdullah bin Amr bin As kala wau tanglet dumateng sahabat Ansor kala wau. Wahai sahabatku, sebenarnya saya di sini bermalam 3 hari tidak dalam keadaan konflik enten masalah dumateng bapak kula. Sajatosipun kula menika pengen nyelidiki amalan jenengan niku napa? Kok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken jenengan niku benjang badhe mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala ngoten. Saengga sahabat Ansar kula ngendikaken dumateng Abdullah bin Amr bin As, "Wahai sahabatku, aku ki amalku yo ngene iki, nek bar isya yo mungkin maca Al-Qur'an sithik wae gek ndang turu. Bengi nek pengen salat tahajud nggih sithik wae gek ndang turu melih ngoten. Tidak ada amalan istimewa yang saya miliki. Ibadah saya biasa, tilawah saya biasa, tahajud saya biasa. Anake menika ampun dados dalil kita nggih Bapak Ibu nggih. Ampun dados wah aku wis rasa tilawah wae, rasa tahajud wae mboten nggih. Menawi saged tilawah nggih, tilawah, menawi saged tahajud nggih, tahajud. Menika mboten saged dados napa pembenaran dumateng kita. Ananging menika kita pengen menekankan beli akhlak mulia menika saged damel tiyang kala mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Saengga Bapak Ibu, sahabat Ansor kala ngendikaken dumateng Abdullah bin Amr bin As, "Wahai sahabatku, saya tidak punya amalan yang istimewa. Hanya saja setiap saya sebelum tidur, saya memaafkan orang yang mendolimiku selama 1 hari dan saya tidak hasad kepada saudara-saudaraku." Terus tidak dendam Bapak Ibu. Ternyata akhlak mulianipun apa memaafkan semua orang yang mendolimi selama 1 hari. Setiap badhe sare ternyata aktivitasipun ingkang istiqomah menika memaafkan tiang sanes Bapak Ibu. Terus saderengipun sare mungkin pun wudu, pun salat, pun donga saderengipun sare lajeng napa memaafkan saudaranipun ingkang mendolimi tiang kala wau sedangunipun apa setunggal dinten. Ternyata niku ingkang damel napa tiyang kala wau dipun jamin dening Rasulullah sallam saged napa mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu. Terus monggo kita misalipun ibadah kita nggih biasa-biasa kemawon mboten nggadahi amalan yang istimewa, kita saged napa memiliki salah satu akhlak mulia yang kita andalaken nggih. Saged menika pemaaf, saged menika jujur, saged menika amanah, saged menika sabar lan sanes-sanesipun Bapak Ibu. Terus boleh jadi kita sak mangke menika mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten amargi napa ibadah kita ingkang rutin, ingkang kathah, ingkang melimpah ananging justru amargi napa akhlak mulia kita dumateng tiyang sanes. Bukankah salah satu wasiat Rasulullah SAW supados kita menika selamat dunia akhirat menika napa berakhlak mulia dumateng tiyang sanes Bapak Ibu. Ittaqillaha haitsumma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Terus salah satu wasiat Rasulullah SAW yang angka 3 kala wau di napa berakhlak mulia dumateng tiyang sanes Bapak Ibu. Menika abot nggih, mboten gampil nggih. Mboten gampil. Amargi sifatipun menungso menika gampil napa? Gampil sakit hati. Sehingga perlu belajar menampilkan akhlak yang mulia menika kita kedah belajar. Biasa disakiti, biasa dinyek ngoten niku cara kita menika badhe gampil menampilkan akhlak yang mulia. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, salajengipun nganggo terakhir kedudukan akhlak mulia wonten ing Islam inggih menika dados pondasi ilmu pengetahuan Bapak Ibu. Dados pondasi ilmu pengetahuan kita menika kedahipun akhlak yang mulia Bapak Ibu. Ilmu pengetahuan kita menika badhe berbahaya, badhe mencelakai tiyang sanes menawi kita menika mboten nggadhahi akhlak yang mulia. Indonesia menika mboten kekurangan tiyang pinter Bapak Ibu. Indonesia menika mboten kekurangan tiyang berilmu. Mana Indonesia kekurangan tiyang berakhlak Bapak Ibu. Terus menawi tiyang berilmu menika nggadhahi akhlak yang mulia mila kula yakin 100% negara Indonesia menika badhe dados negeri ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ananging amargi mungkin pejabatipun, mungkin tiang-tiangipun menika mboten nggadhahi akhlak yang mulia, mila napa negara kita menika mboten
mboten damai-damai, mboten maju-maju ngoten. Amargi napa? Mboten gadahi akhlak yang mulia nggih. Tiang-tiang pinteripun mboten gadahi akhlak yang mulia. Sehingga napa gambel korupsi, gambel mencuri. Tiang korupsi niku tiang pinter apa bodoh Bapak Ibu? Tiang pinter nggih. Tiang maling niku tiang pinter apa bodoh Bapak Ibu? Tiang pinter nggih. Tiang pinter nggih. Maling pit motor niku nae mboten maling, kita mboten saged nggih. Maling niku kan napa nggih? Setang tangan dikunci tangan kemawon tasih saged buka nggih. Mungkin tiang bengkel malah mboten saged nih Bapak Ibu. Tiang bengkel malah mboten saged. Justru maling malah saged. Artosipun apa Bapak Ibu? Indonesia niku mboten kekirangan tiang pinter, tiang berilmu. Anake Indonesia kekirangan tiang berakhlak. Tiang yang nggadahi akhlakul karimah. Mila Bapak Ibu yang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, semoga kita sebarakan ya, kita mulai dari diri kita untuk menampilkan akhlak yang mulia supados napa tiang sanes khususipun tiang-tiang ingkang di luar Islam misalipun utawi tiang ingkang dereng tertarik dumateng Islam saged tertarik dumateng Islam amargi napa mirsani akhlak kita. Kita dados warga utawi masyarakat ingkang seneng tolong menolong, seneng napa memaafkan dumateng tiang sanes. Bapak Ibu yang dirahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup wonten ing kajian wonten ing dalu menika sonten menika kula badhe pendhetaken kata-kata Imam Hasan Al-Basri mengenai rukun akhlak. Terus tiyang menika menawi pengen gadahi akhlak yang mulia, akhlak yang baik, kedah gadahi 3 rukun akhlak menurut Imam Hasan Al-Basri. Napa kemawon Bapak Ibu yang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, 3 rukun akhlak ingkang dipun rekomendasiaken dening Imam Hasan Al-Basri ingkang sepindah berbuat baik atau bermanfaat dumateng tiang sanes. Dados rukun akhlak yang pertama menawi kita menika pengen tampil menawan di masyarakat, boten badhe dipun elek-elek dening tiang sanes, boten badhe dipun napa nggih dirasani tiang sanes, mila rukun akhlak yang pertama kita menika kan bermanfaat dumateng tiang sanes. Ananging menika abot Bapak Ibu. Dados tiang bermanfaat menika abot nggih. Harus mengorbankan kepentingan pribadinipun nggih. Semoga kita belajar Bapak Ibu, sami-sami belajar bermanfaat dumateng tiang sanes. Saya menika kanthi harta kita ingkang nggadahi harta berlimpah, saya menika kanthi jabatan kita ingkang nggadahi jabatan, saya menika kanthi tenaga kita ingkang longgar wekdalipun lan sanes-sanesipun. Dados bermanfaat dumateng tiang sanes mboten kedah nggadahi artos sing kathah Bapak Ibu mboten. Gadahipun tenaga nggih tenaga ngoten nggih. Gadahipun ilmu nggih ilmu. Gadahipun jabatan nggih jabatan. Gadahipun napa melih? Napa melih duit nggih duit ngoten. Intinipun napa kemawon ingkang kita gadahi menawi saged kita ginakaken kangge napa kebermanfaatan dumateng tiang sanes. Menika rukun akhlak yang pertama menurut Imam Hasan Al-Basri Bapak Ibu. Terus bermanfaat dumateng tiang sanes. Lajeng rukun akhlak ingkang kalih Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, tidak mengganggu atau menyakiti orang lain. Lah niki nggih abot nggih. Dados rukun akhlak yang kedua, kita mboten mengganggu orang lain, mboten menyakiti orang lain. Nek cara Jawanipun, nek ora iso nyenengke wong liya ya aja ngrepotke wong liya ngoten Bapak Ibu. Nek mboten saged nyenengke wong liya ya aja ngabot-ngaboti wong liya ngoten bahasanipun. Dados menika nggih abot Bapak Ibu, nggih abot. Amargi sifatipun menungso nggih kala wau. Kadang seneng menawi tiyang kala wau susah, kadang susah menawi tiyang kala wau seneng ngoten nggih. Menika hasad nggih. Dados nek wong seneng kita malah susah, lajeng nek wong susah kita malah seneng ngoten. Mila abot, mboten narani tiang sanes, mboten merugikan tiang sanes menika abot. Amargi kita gampang nggih menawi wonten masyarakat gampang ngelek-ngelek tiang sanes Bapak Ibu. Salajengipun Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, rukun akhlak yang ketiga menurut Imam Hasan Al-Basri inggih menika selalu menebar senyum Bapak Ibu. Selalu menebar senyum. Abot napa gambel Bapak Ibu? Gambel nggih. Insyaallah gambel menawi pun biasa Pak. Ternyata senyum menika sumeh menika gambel menawi pun biasa. Menawi dereng biasa nggih angel Bapak Ibu. Nggih angel.
Ananging kalau wau Bapak Ibu kaidahipun tersenyum no kedah wonten ing ngajengipun tiyang sanes tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Terus senyum ingkang sae menika senyum wonten ing ngajengipun tiyang sanes. Nek senyum-senyum ki mbak, sae napa mboten Bapak Ibu? Mboten sae ngaten nggih. Terus menika ingkang terakhir menurut Imam Hasan Al-Basri rukun akhlak yang terakhir nggih menika senyum dumateng saudara kita. Menika mboten gampil Bapak Ibu, kedah belajar, kedah terbiasa. Napa meneh kita dipun larani mila kita badhe angel senyum, angel sumeh. Menika Rasulullah SAW Allah Subhanahu wa taala nate negur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Nalika Rasulullah SAW menika bermuka masam, bermuka mboten tersenyum dumateng sahabatipun sinten Abdullah bin Ummi Maktum. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken nggih wonten ing Quran surat Abasa nggih, Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Terus dia bermuka masam, dia Rasulullah SAW bermuka masam dan berpaling, lajeng mboten purun apa? Mboten purun menyapa, mboten purun paring senyum dumateng tiyang tunanetra kala wau. Nggih menika sinten Abdullah bin Ummi Maktum. Rasulullah SAW nate kena tegur saking Rasulullah SAW, kena tegur saking Allah Subhanahu wa taala nalika napa bermuka masam mboten purun tersenyum dumateng sahabat yang tunanetra, yang buta Bapak Ibu. Ternyata dumateng sahabat ingkang mboten saged mirsani kemawon, kita mboten angsal cemberut, mboten angsal napa bermuka masam, napa meneh dumateng tiyang yang saged mirsani wajah kita nggih. Saged mirsani diri kita. Mila kedahipun kita napa tersenyum, gambel, sumeh dumateng tiyang sanes. Lha insyaallah Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, menawi 3 rukun kala wau saged kita tindakaken yang sepindah bermanfaat dumateng tiyang sanes, lajeng ingkang kalih boten merugikan tiyang sanes, lajeng ingkang ketiga tersenyum dumateng tiyang sanes, mila insyaallah kita badhe dados pribadi ingkang menawan wonten ing masyarakat Bapak Ibu. Dados pribadi ingkang nyenengaken wonten ing masyarakat. Sinten melih Bapak Ibu pribadi ingkang langkung bermanfaat dumateng diri kita nggih. Diri kita tiang-tiang ingkang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ananging Bapak Ibu yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sepindah malih menika mboten gampil nggih, mboten gampil. Sepindah malih monggo kita sinau sareng-sareng nggih menampilkan akhlak yang mulia, akhlak terbaik kita dumateng tiyang sanes, langkung-langkung dumateng napa? Dumateng keluarga kita lan tangga-tangga kita. Mbok menawi menika Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, materi utawi sinau sareng-sareng kita wonten ing kesempatan dalu menika babagan akhlak, mugi-mugi kita dipun paringi akhlak yang mulia dening Allah Subhanahu wa taala sae nalika kita menika nembe disakiti tiyang sanes utawi nalika nembe napa nembe seneng. Kadang kita menika akhlakipun sae nalika nembe seneng kemawon, ananging akhlakipun mboten sae nalika nembe mboten remen. Menawi menika kang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten leresipun saking Allah Subhanahu wa taala, wonten kirangipun saking kula pribadi tansah nyuwun pangapunten. Monggo kagem sempurnanipun majelis kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.